Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Al-babu utawi kibab as-salasuna kang kaping 30 iku fi fadilati birril walidaini, tetep ing dalam nutur kautamaane bagusi bapak ibu, bapak biyung utawa wong tua loro. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ridho Rabbi utawi ridhone pangeran iku fi ridhol walidi, tetep ing dalem ridhone wong tuwa. Wa sakhatullahi lan bendune Allah iku fi sakhatil walidi, tetep ing dalem bendune wong tuwa. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, birru podom bagusono sira, birru podom bagusono sira kabeh, abaakum ing bapak-bapak ira kabeh. Tabarrakum, tabarrakum bagusi ing sira kabeh. Tabarro mongko bagusi kum ing sira kabeh, sapa abna ukum putra-putramu kabeh. Wa'ifu lan ngeruksoho sangking, zino sirokabe. Ta'ifa mongko ngerukso sangking zino, sopo nisa ukum biro-biro wong wadoni rokabe. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, man utawi sapa wong iku asbaha aswaswaan sapa wong walahu alaiku, tetap kedua wong abawani utawa utawi bapak biyung radiyani kang ridho karone, anu saking wong au ahaduhuma utawa salah sijine bapak biyung, futihat mongko den buka lahu krono wong apa abwabul jannati biro-biro lawang swarga, waman lan sapa wong iku amsa sore-sore sapa wong walahu haliku, tetap kedua wong abawani utawi bapa biyung, sakhitani kang bendu karone alaihi ingatasi wong aw ahaduhuma utawa salah sijine bapa biyung, putihat mengkoden buka lahu krono wong apa abwabu jahannam biro-biro lawangen neraka jahannam. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, idza kunta tatkala ono sira iku fi salati ono ing sajrone salat sunnah, fada'a mongko undang-undang ka ing sira sapa abuka bapak ira, fa ajib mongko semawuro sira hu ing bapa, wa in da'at
lan namon undang-undang ka ing sira sapa umuka biung irung fa ajib mongko semau rosiroha ing biung wa qala lan dawu sapa kanjeng nabi alaihi salam man utawi sapa wong iku azan larani sapa wong walidehi ing bapa biunge wong au aza utawa larani sapa wong ahadahuma ing salah sijine bapa biung utawa wong tua loro ya dukhulu mongko manjing sapa wong annaro ing neraka. Wa qala lan dawu sapa kanjeng nabi alaihi salam hikayatan hal nyritake anillahi ta'ala saking ngersane Allah ta'ala qul dawu sira Muhammad lil bari maring wong kang bagusi liwalidehi maring wong tuwa lorone albar i'mal nglakonono sira ma ing bareng syita kang sekar piro fa inna allaha qurana satuna allah iku yaghfiru ngapura sapa allah laka maring sira wa qala lan dawu sapa kanjeng nabi alaihi salam birrul walidaini utawi bagus wong tuwa loro iku kafaratun dadi kafarat lil kabairi kedua piro-piro dosa gede wa qala lan dawu sapa kanjeng nabi alaihi salam man utai sapa wong iku wadha'a nyele sapa wong ta'aman ing panganan thayyiban kang enak fi baitihi ono ing umay wong wa akala wa akalalan mangan ing panganan sapa duna walidaihi liyane wong tuwa lorone wong ahrama mongko ngaling-alingi hu ing wong sapa Allah taala ladzi zatu amil jannati ing enake panganan swarga. Wa qala lan dawu sapa kanjeng nabi alaihi salam man utai sapa wong iku bata mbengi sapa wong syab'anan halewareg rayanan tur seger wa ahadu walidayhi hale salah si jine bopo biunge wong iku utawa hale salah si jine wong tua lorone wong iku jayanun luwe awa atushanun utawa ngelak hasyaru mungkum mumpulake hu ing wong sapa Allah yaumal qiyamati ing dalam dino kiamat jayanan halalwe wa adshanan lan ngelak walam yastahyi lan ora wirang sapa Allah min azabi saking nyiksa ing wong yaumal qiyamati ing dalam dino kiamat. Wa qala lan dawu sapa kanjeng nabi alaihi salam man utai sapa wong iku rafa'a ngangkat sapa wong yadaihi ing tangan lorone wong liat riba krono arep mukul sapa wong ahada walidahi ing salah sijine wong tua lorone wong ghullat mongko kebelenggu apa ya tuhu tangane wong yaumal qiyamati ana ing dina kiamat ila unuqihi maring gulune wong mashlulatan hale keple qalu
podo matur poro sahabat. Wa in durba wa in durba lam menawi mentung, menawi mentung sinten tiang huma ing bapa biyung utawa wong tuwa loro. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, tuktu'u den potong apa ya duhu tangane wong qabla ayya juza sedurunge yen to liwat sapa wong ala sirati ing atase wat atadribu lan mentungi hu ing wong sapa al malaikatu malaikat. Wallahu a'lam bissawab.